Mensana corpore insano. Di dalam dompet yang tebal terdapat jiwa yang kuat. Wis rampung, Kang? Ya wis rampung, Om, yo bayarane. Oh, wis tak pikirna. Aja dipikirna, kudune dibayar. Ya mengkondisi. Saiki engkang kok dong dicaluki pegawaian ta kebat giliran dicaluki bayaran gleget-gleget. Tenang bae, rampungnya tak bayar. Sing penting beres, Kak. Ya wis Kang, temenan ke. Ku pau perlu soalen. Ya wis kowe ta ari kemutan. Wis ajari ngenteni kemutan. Tadi ngerti ya? Ya ngerti ya. Wong sampean ki utek-utek bodek. Iya, iya mengko tak bayar. Kayak kiye ngulekna kuli lagi skemplang. Ora diwedangi ora apa, ponggul pincukan apa. Ya kiye mana tuh kumut? Dewek nang raswi, kiye duite. Pijar kae, kuli kon ketiplakan dewek. Ya wis mana? Kari los taka, tungkula cerengkeng, kaken cangkem. Jauhis lah, tak makan disit. Jujur aja kelalen. Lah, Rika pancen bahil. Segalanya Om, kene ora adul sega, adul pincukan. Ana ora Kang, mateng durung. Ya wene wis takon mateng. Sih, matenge jam pira Kang? Ora nganggo jam, mateng ya tak dentas. Teh manis sih, ana apa ora Kang? Ning kene ora adul teh manis, adule wedang manis. Sampean ditukune aja jengkelan Kang, bukan cepet tua. Genenya wis tua, panjang tua sapi ramani. Kang, bisa nih segalanya tetap nemen sih, sing tuku yake. Ya iya ya, wong masaknya orang nganggu katok neng. Berarti udah Kang, ngari masak? Masaknya orang nganggu katok kok, nganggu dia beras kok compong. Wis aja kesuwen, kayak nyong wis ngelih. Nyong kan mau wis ngomong, ya wis di rumah mateng. Berarti kita temenan lah Kak. Ya temenan, wis mana merat setan? Ya wis lah, sing mau ngomong lah kan. Kayak uang orang teka-teka sih ya, kayak gue ngecek kayak gini padang kecret kabe kayak tembelek. Jongnya kepriben di kongkon sih. Suara Kang, kayak yang watangnya meeting-meeting nemen. Di mana jujule? Waduh kuaduh, kayak genang empak-empak mana durung mateng kok. Di mana duitnya kok, kan disak dewek. Ya duitnya gonyong kok. Gue jaminan bayaran nyong ngecat orang dibayar bayar kok. Cemerak bocah kah orang santanan teman kayak pan merat mari ngendi gue goni apa. Bocah tegal pancen kreatif turu duit kanggo sangu urip aja kerja sa enak eng boyok besok larat ake sing moyok. Mulane kerja sing temenanan, endah duit ana luian. Kanggo mampir ning warung lesehan, boci karo nyantap mendoan. Michi Mardia. Yeah.